Ya, siap, gerak. Lencang depan, gerak. Tegap, gerak. Hadap kanan kiri, jongkok berdiri, gerak. Sugeng rawuh para tamu, para mirsa ingkang wonten mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh para tamu, para mirsa ingkang wonten mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Berdiri, rek. Ada buka, rek. Siswa muda iki kumpulan tahun 2007 ajake loro wolu papat ditires neke siswa muda jenenge sing kasuwun ngadeg selawase aja pisan isinake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake. Muda iki kumpulan tahun 2007
hadap-hadapan, rek. Atur sugeng dumateng Pancama mireng, siswa muda rupane ijo kuning, siswa muda senajan rupa ijo kuning, siswa muda isih padha eling. Atur sugeng dumateng Pancama mireng, siswa muda rupane ijo kuning, siswa muda senajan rupa ijo kuning, siswa muda isih padha eling. Atur sugeng dumateng Pancama mirsa, amirsani kesenian siswa muda, para mirsa ampun ngantos samya ngandha, para mirsa ingkang prasaja. Atur sugeng dumateng Pancama mirsa, amirsani kesenian siswa muda, para mirsa ampun ngantos samya ngandha, para mirsa ingkang prasaja. Najan kala tasih asale manungsa, tasih ngertos sebabe agama, para mirsa ampun ngantos samya ngandha, para mirsa ingkang prasaja. Najan kala tasih asale manungsa, tasih ngertos sebabe agama, para mirsa ampun ngantos samya ngandha, para mirsa ingkang prasaja. Atur sugeng dumateng Pancama mireng, siswa muda rupane ijo kuning, siswa muda senajan rupa ijo kuning, siswa muda isih padha eling. Atur sugeng dumateng Pancama mireng, siswa muda rupane ijo kuning, siswa muda senajan rupa ijo kuning, siswa muda isih padha eling. Atur sugeng dumateng Pancama mirsa, amirsani kesenian siswa muda, para mirsa ampun ngantos samya ngandha, para mirsa ingkang prasaja. Atur sugeng dumateng Pancama mirsa, amirsani kesenian siswa muda, para mirsa ampun ngantos samya ngandha, para mirsa ingkang prasaja. Najan kala tasih asale manungsa, tasih ngertos babe agama, para mirsa ampun ngantos samya ngandha, para mirsa ingkang prasaja. Najan kala tasih asale manungsa, tasih ngertos babe agama, para mirsa ampun ngantos samya ngandha, para mirsa ingkang prasaja. Ya, siap, gerak. Hadap muka, gerak. Atur wilujeng ingkang sami rawuh, rawuh wonten mriki anembe wasapu. Kita hormati wiyosing Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kapungkasan. Kita bertata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngendhoi dosa. Atur wilujeng ingkang sami rawuh, rawuh wonten mriki anembe wasapu. Kita hormati wiyosing Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kapungkasan. Kita bertata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngendhoi dosa. Atur wilujeng ingkang sami rawuh, rawuh wonten mriki anembe wasapu. Kita hormati wiyosing Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kapungkasan. Kita pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngendhoi dosa. Atur wilujeng ingkang sami rawuh, rawuh wonten mriki anembe wasapu. Kita hormati wiyosing Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kapungkasan. Kita pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngendhoi dosa. Ya, gerak. Hadap-hadapan, gerak. Tahun
papat limo bangsa kita wis merdeka. Pancasila dasare negara, ilang rekasane mung kari mulyane. Iki kamardikan direbut kanthi rekoso, susah payah anggone ngusir wong londo. Taun papat limo bangsa kita jogo-jogo nganti akhir zamane merdeka. Koyo anggone merdeka, ayo siswa muda kita urip zaman merdeka. Kudu bisa nulis apa moco, putih saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan siswa muda kepelingan, kang ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare tata. Tahun papat limo bangsa kita wis merdeka. Pancasila dasare negara, ilang rekasane mung kari mulyane. Iki kamardikan direbut kanthi rekoso, susah payah anggone ngusir wong londo. Tahun papat limo bangsa kita jogo-jogo nganti akhir zamane merdeka. Kita supaya tetep anggone merdeka. Ayo siswa muda kita urip zaman merdeka. Kudu bisa nulis sarta maca, putih saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan siswa muda kepelingan, penting kang ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare tata susila. Tahun papat limo bangsa kita wis merdeka. Pancasila dasare negara, ilang rekasane mung kari mulyane. Iki kamardikan direbut kanthi rekoso, susah payah anggone ngusir wong londo. Tahun papat limo bangsa kita jogo-jogo nganti akhir zamane merdeka. Supaya tetep anggone merdeka. Ayo siswa muda kita urip zaman merdeka. Kudu bisa nulis sarta maca, putih saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan siswa muda kepelingan, penting kang ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare tata susila. Tahun papat limo bangsa kita wis merdeka. Pancasila dasare negara, ilang rekasane mung karek mulyane. Iki kamardikan direbut kanthi rekoso, susah payah anggone ngusir wong londo. Tahun papat limo bangsa kita jogo-jogo nganti akhir zamane merdeka. Kita supaya tetep anggone merdeka. Ayo siswa muda kita urip zaman merdeka. Kudu bisa nulis sarta maca, putih saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan siswa muda kepelingan, penting kang ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare. Ya, siap gerak. Hadap muka gerak. Negeriku Nusantara bagai rangkaian mutiara, penduduknya berjuta-juta manusia. Aku cinta sepenuh jiwa, alamnya indah dan permai, bukit gunung lembah pantai, sawah ladang hutan rimba.
Siap, rek. Bulan Maulud, bulan kelahiran Nabi, Nabi besar, Nabi pesuruh ilahi.